suwun. Kula nggih seneng jenengan nak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh, paham gitu. Sing ra payu-payu rabi, joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai Pangeran nemen-nemen sak bocah disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo ndonga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge, ninge ayu putrane kiai gede. Mesti ro cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem wis seneng kaya repot. Kalau ono wong dokter ayu, terus yang seneng wong nganggur, nah, dokter lah ikipat-ipat, ya Allah, jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan. Dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kowe donga ora mustajab. Sampeyan ketemu Pangeran salah. Hen, aku ngrungokno dongane Dek. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Ya sembo. Nah, iku nak kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini, donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga itu dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ini ki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku, ya iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun la abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti iku posisi ya lutuh, dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni, bareng geni banget gedene. Sing tukang nguncal lho, kene ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, bareng geni gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara nak marah. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bi surati syaikhin min suyukhi kono, pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjanik. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune nopo setan. Paling diwarai gawe manjanik, manjanik ketepil. Diwarai gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono kono. Lah royaltine wis sapa? Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil manjanik gede. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat, malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampekno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis pirsa. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril ra keterusan biar tahu malah marah cara muni ngono malah marah. Untung enggak semua riwayat enggak ada yang bilang biar tahu ayo bahaya nek sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ora ono terusane lho biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Jawab Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa lha apa aku njaluk. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake Pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake Pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nageman iku napa? Qad kafani ilmu rabbi an su'ali. Wa terus fa su'ali wa sebut ini. Qad kafani ilmu rabbi min su'ali. Terus ketika aku donga fasuali wa bi syahidun li biftiqori. Nah, aku jaluk Pangeran iku mau nggo iling-ilingan. Nah, aku butuh Pangeran. Jadi nak aku donga njaluk Pangeran mau nggo iling-ilingan nak aku butuh Pangeran. Syahidun li biftiqori. Lha iku sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari Ithaf secara Ihya ini wa madaru hadhihi thariqah ala hadhihi sajdah. Wa madaru hadhihi thariqah ala hadhihi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing la raf'a ba'da. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean gak usah terus-terusan niku mboten makom. Kulo ya di makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora duwe, melarat tenan kulo teng perantauan jek ning omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar jaluk Pangeran isin. Mau urusan kelahiran kok jaluk Pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kula kowe ora rasane dadi wong alim mari, tak warai, paham? Manjen isin tenan lho Gusti. Wedhus yo nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwih angel cara medis. Dadi akhir kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung ten kula salat hajat kula sik eling. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kula donga ngeten, ya Allah. Saya beri rizki selalu minta Engkau walau fi ajjalil umur wa aisariya. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi ajjalil umur wa aisariya. Meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan delalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kana budu wa iya kana stain iku ora bakat mustajab. Lah iku sing terus aku roh sirine pas saat sholat itu saya roh sirine. Iya, ajaran ini Fatihah kan iya kana budu wa iya kana stain. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan? Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh Pangeran. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jaluk itu berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe jaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe jaluk dengan arti ngancam Pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, engkau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jan sing ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud ati ora ngono iku. Iya kana budu wa iya kana stain. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah Pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Kowe bariku kowe kodo kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak kowe seneng wong wedok kan wis bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan wis lumayan ana status. Lho ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetep seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan disenengi sak jenis atau seneng cah elek trakom macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tanpa ngenteni disebadani, paham? Tanpa ngenteni. Wis saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngelamar cah wedok, ngelamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Rugen roh wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rugen roh? Rugen wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rung jawab, kabeh rung jawab. Wah, kedisian Rugen. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, Rugen lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lha wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak Pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih, kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridane, masa aku ini kira wiridan, buang kune. Ah, terus setelah itu Allah tanya, wa huwa a'lamu bihi. Hei para malaikatku, wong-wong kuwi apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, Gusti, mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mawon. Umpama roh piye? Mau tambah nemen gitu. Terus lah mereka jaluk apa? Kepengen boten pun neraka, apa roh neraka boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh mun wedi ngoten. Terus mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah roh aku ya boten. Muga roh, oh tambah nemen oleh maca tasbih. Terus Pangeran dawuh, nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat mering meriang bodoh jebule. Takwane gak kepajar. Lha ini hadis sahih, ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah ra roh niki. Barokah napa? Mulane kira usah mukasyafah, engko marah gak luar biasa. Biasa e, model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya? Lho nggih teke hadis lah, wa hal ra'auha, ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musyafah apa ora usah? Paham ya, terus niki kula suwun, kula nggih seneng jenengan nak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah, jenenge kesel yo oleh, paham ya. Sing ora payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai Pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Pak alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cah wedok iki yo ndonga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge, ninge wayu putrane kiai gedhe. Mesti ro cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem wis seneng kaya repot. Kalau ono wong dokter wayu, terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kowe donga ora mustajab. Sampeyan ketemu Pangeran salah. Hen, aku ngrungokno dongane Dek. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nak kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kok kula niku mboten guyon wae isin mek Pangeran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula angger turun kadang gitu ben merengut gitu pengen napa nggih kukur-kukur napa anggere eling. Agar eling, ya Allah, kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kulo anggar kadang gue diamuk bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepengen ngeluh, tapi anggar eling, Gusti, ini kok yo kersane jenengan terjadi ini, kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturan jenengan. Akhirnya guyu. Lah, kadang guyu kok keliru, diamuk bojo, diamuk kok guyu. Malah tersinggung. Diamuk dieling kok guyu. Wah, ya repot. Lah, terangno terus piye? Iya, angel kan dadi wong wusul ya angel. Mulane bener kuwe ora usah wusul. Penak sowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, tok merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklumi ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane Pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani, kula niku gadah kitab jenenge Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Hilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Hilyatul Auliya, sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haromen. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Hilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Lah, saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan, niki tiru tenan nggih. Nah, niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbihani, Sahibu Hilyatil Auliya itu, kinten muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini, Jabir bin Abdullah. Itu di murid terkenal jadi Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok mati ini oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih ini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri? Nyolati. Kowe pinter, padha pinter ya. Sekali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah, dawuhe Nabi ngeten iki. Ini rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru. Ini hukum. Kalau konsensusnya ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di desa Mranggen, kok kiai ini Mustafa, nak ning kene nyontokno Ruben ada kiai sing rai rido ya. Nyora nyontokno kuwi repot, kene daerah kiai, contohno Ruben itu mesti. Udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasanya bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kayak wong nganggur ning daerah kula penak. Nguyah aku yo. Teng Sidogiri ki ngoten, kula iku meneng Sidogiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nak ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Bare mulai. Kok penak, Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai induk terus kangelan ana mati dekne ana tahlil. Ora tau melo-melo. Penak cocok cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling induk ya paling paling kesel iya. Ya tapi paling tok akeh aja kok. Aja eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis, suatu saat, ini rungokno tenan ini. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, ke jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun," apa dia punya utang? "Naam ya Rasulullah, dinaron," ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300 ribu, berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik. 600, 900 mungkin 1.800.000 gitu. Anggap aja sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin piro? Bener? Nak 2 dinar berarti 24 ya, 2,4, berarti sak rugen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangelnya urus ini urus. 2 dinar. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kersa nyolati. Asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, هما علي," 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Setelah, tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan, "صلوا على صاحبكم." Tapi kowe nyolati, Cung, ya aku ora usah. Kowe nyolati, Cung, ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya yang bener-bener nih. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati, supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Niku teks, kalau sama nggak percaya cari di Syarah Muslim ketika Nabi dawuh "صلوا على صاحبكم" apa "صلوا على صاحبكم". Jadi kalau kalian ini malik. Kan tidak fair kan, misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya gitu. Saya. Enak pas sing mati sujud oleh ini saya tok ati. Nak sing mati ngoten niku, saya nggih. Saya mau mati.